Hello para pedagang lan investor. Layanan analitis karo sampean guru markets. Ayo miwiti kanthi informasi umum babagan perusahaan. Ayo kang katon ing saben parameter ing dicokot liyane rinci setitik luwih. Yen perlu, iku bisa kanggo nyeleh mandeg. Sampean bisa ndeleng kabeh indikator saka perusahaan sing diteliti kanthi luwih teliti. Kita bakal mriksa kinerja saiki perusahaan Livezone Metals ticker LSIM. Review digawe adhedhasar informasi wiwit 13 April 2025. Dening klasifikasi guru, markets perusahaan Livezone Metals kalebu subkategori metal color, 47 perusahaan melu ing taksiran, kang banget wakil. Kita bakal weruh solusi final adhedhasar asil video iki. Asil sakap kanggo perusahaan ing pitakonan, -8 saka 10 terms. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 1,1 poin. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing pasar kanthi sakabehe. Sampeyan bisa ndeleng sing skor rata-rata kanggo kabeh pasar 1,9 terms. Marang skor -8 terms kanggo Livezone Metals Limited. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Livezone Metals Limited lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 saham sasi pungkasan Livezone Metals Limited nuduhake owah-owahan -56,1%. Marang dinamika rega ing subkategori -20,5%. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging perlu kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Livezone Metals punika $25 sen miliar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika $368 miliar. Livezone Metals Limited nuduhake 0,067%, iki minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku $3 sen miliar. Kanthi kapitalisasi neraca subkategori $161 miliar. Livezone Metals yaiku pukul $019. Bandingaken enggo bareng saka pasar lan kapitalisasi imbangan, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Livezone Metals Limited ing subkategori nalika netepake nilai pasar 0,067%. Kapitalisasi neraca iku pukul 0,19%. Iki 72% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Taksiran panggabungan organisasi saka pasar lan nilai buku ing subkategori ala -1 titik. Ayahan finansial organisasi udakara $4,6 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 153,3% saka usaha. Skor adhedhasar tingkat utang perusahaan ala -1 titik. Rasio nilai pasar perusahaan kanggo laba yaiku 0. Rata-rata subkategori yaiku 13,1. Sing luwih elek tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran rega saham kanggo rasio pangentukan dibandingake karo perusahaan ing subkategori banget ala -2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki -$363 mayuta-yuta. Pangentukan digambaraken kanggo teko 12 sasi ora dingerteni. Iki banget ala kanggo perusahaan. Taksiran pratandha laba ing mangsa ngarep dibandingake karo perusahaan ing subkategori ala -1 poin. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 248,4. Rata-rata ing subkategori punika 1,8 lan iki 13.700% luwih dhuwur tinimbang ing subkategori. Taksiran nilai pasar perusahaan kanggo revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori ala -1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $0 yuta. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Lan iki arang banget negatif kanggo rega perusahaan.
Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori ala -1 poin. Wates dodolan -35.587,8%, karo rata-rata kanggo subkategori 14,1%. Beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan, yaiku 35.601,9%. Taksiran bati dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori, lumayan, -0,5 poin. Pangsa perusahaan ing babagan jumlah karyawan ing subkategori yaiku 0,082%. Iki tambah 22% ing kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nggambarake ora seimbang karo rega ijol-ijolan perusahaan Livezone Metals, paling kemungkinan menyang underestimation. Jumlah ibu kutha, saben karyawan perusahaan punika $1.624.000. Lan ing subkategori ana $1.969.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja organisasi punika 17,5%. Evaluasi volume modal pasar perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 poin. Volume bati kanggo saben karyawan $2.379,100. Rata-rata kanggo subkategori punika $150,600. Lan beda antarane rata-rata kanggo subkategori lan indikator perusahaan yaiku 1.479%. Taksiran bati saben pegawai dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable, -0,5 terms. Revenue perusahaan saben pegawai $700.000. Ing subkategori $1.069.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 15,171%. Ngira volume dodolan saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable, -0,5 poin. Saham for sale punika 6,9%, karo rata-rata subkategori 2,9%. Iki taksiran saka risiko bisa remet singkat. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 26% kanggo perusahaan Livezone Metals Limited. Kanggo subkategori, tingkat iki 44%. Rata-rata saham ing subkategori dikutip luwih dhuwur tinimbang perusahaan Livezone Metals. Rega saham nyata perusahaan iku kira-kira $3.15. Target rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku watara $14.91. Prabdan antarane rega nyata lan ramalan konsensus kira-kira 374%. Ayo menyang meja pesenan, sing kasedya kanggo sampean, link ing komentar pinnet. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan publikly mangsa iki, dening informasi lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya free lan free, link ing komentar pinnet. Adhedhasar valuasi saham Livezone Metals Limited. Sistem informasi guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan bear kanthi rega $3.14 saben saham. Pesenan buka amarga perusahaan duweni rating sing relatif kurang. Pambiji organisasi digawe kanthi basis metodologi penilaian, indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 2,57. Mandeg mundut disetel ing 3,71. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut, banjur transaksi kasebut didandani kanthi otomatis adhedhasar asil sesi dagang tanggal 13 Mei 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker RIO minangka transaksi tuku utama. Video ing urutan utama wis diterbitake ing saluran.
Ing kasus nutup samubarang pesenan, utama utawa wawas. Pesenan liyane ditutup kanthi otomatis. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi guru, Markets.